tangis hati iki wis rata tenang masih ya ize kadang keingan kowe sing tak sayang saiki mung cerita lara bekas ning dada beri ati sing mbok baringi kowe bakal tak beleni. Spesial untuk pasukan ambiarku, khususnya untuk yang ditinggal pas lagi sayang-sayangnya. Semoga luka kalian akan sembuh. Semoga hati kalian akan bisa terbuka untuk orang lain yang benar-benar terus menyayangi kalian. Sugeng telu ati sing diendang walane sangsara kowe sekarang tekan telita wis cukup ini waktu nyelembaleni Maria kamu telanan aku sesayae kakak tak